Sedaya para pandemen ugi sedaya mas-mas youtuber minangkan depa mundutan spesial kagem bapak ibu tuan rumah. Riko hang pengin tau nancepaken eri noring jero ati. Oh, sabar cik. Riko hang pengin tau gawe ati eri gawe loro ati. Saderengipun kelaturaken sedaya rawuh sedaya para pandemen ingkang sampun sowan saking Tapan Pak Joge Pak Yanto, saking Genteng Pak Nanang, saking Kampung Jagalan Pak Sutris, Pak Sarung ugi para youtuber Mas Kobar, Mas Arik Sae lan sedaya kemawon. Minangkani pamundutan saking Pak Sutris spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah. Katamu cintaku berlebihan, cemburuku tak beralasan. Masih. Membuat dirimu tak nyaman. Katamu cintaku berlebihan, cemburuku tak beralasan.
Rencang youtuber kalian menangkani pamundutan saking Mas Agus saking Kampung Jagalan nyuwun lebu ketiki ison yo mulo ketiki paran anane thank you.
Sugeng rawuh Pak Suryo saking Bango, Mas Kober, Mas Arik Sae, Mas Gadek, minangkani pamundutan saking Mas Agus, Mas Bundan, spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah, ugi Mas Hendro. Yen pancen kowe wis ra tresno, tak jaluk mending ngomong. Ojo ngomong umbar suara sing gawe atiku loro. Bos. Saya suwi tambah acur, rono gunani bangun tresno roke. Yen kowe isih pengin nyanyi, lapis lambemu mutler omongan. Thank you.
Sugeng rawuh koko kali rombonganipun. Minangkani pamundutan spesial kagem para YouTuber. Mekita iling bengen waya sun sanding guyon keloronan koyo sing ono maning. Mekita iling rikolan iso matri janji bareng sadrengipun kula aturaken kagem pandemen saking Genteng Mas Nanang, Pak Dul, Pak Jo, Ki Pak Yanto. Rombonganipun saking Kampung Jagalan minangkani pamundutan spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah. Mati rasa nisun nyang riko. Aku nono lemes maning ketutup mendong nong ringso bol kuro asik lo ayo Marco Bar Bye.